Nggih. Lajeng salajengipun kados pundi Bapa? Ngene. Yen dina kelairane manten lanang, kalamun dina kelairane manten lanang karo manten wedok wis kelakon dijumplah dur disuda 555 kok entek. Kuwi tegese kobong utawa sampyuh. Durung nganti tutuk anggone bebrayan, mantene bakal mati kabeh. Kuwi yen disuda 55 ora nyisa. Dereng dangu rawuhipun Kanjeng Bapa ing Sokalima, Bapa Panemban Begawan Durna ing kasatriyan Madukara. Kang putrapun Arjuna ngaturaken pasegahan panakrami mugi kunjuk dumateng sahandhap pepada paduka duh Bapa ing Sokalima. Lole. Sumolole sumorate dok ning dungkul dadi alas-alas dadi wana dongkrek monyor-monyor. Iya ya Ngger. Anak lanang si Janaka banget panarimanipun bapa. Dene jeneng sira Arjuna, jeneng sira Janaka ngaturake pambage panakrama marang pun bapa Pandhita Durna saka Sukalima. Wis ndak tampa tiba sepadha-padha ora liwat puja pangestunipun bapa tumanduka marang bocah bagus, bocah sigit, bocah jentara, anak lanang Arjuna ya Janaka. Nun inggih bapa, sanget anggen kula mundi pangestu ingkang rumentah kula kalungaken jangga kapetek ing pranaja rumeketing wardaya mugi anyembawana kayuwanan kula. Duh bapa, sumangga kula aturi lenggah ingkang prayogi Bapa Panemban. Yayang Ngger Arjuna kaya-kaya ora kurang kepenak anggonipun bapa lungguh ana kene. Rawuh andika Paman Harya Sengkuni wonten ing Madukara mriki manggih karahayon Paman. Nuwun inggih Ngger. Waleh-waleh menapa anggen kula sowan ing kasatriyan Madukara? Anggen kula sowan kasatriyan Madukara mriki kalih saking rubeda boten langkung saklam taklim kula kunjuk dhateng anak Angger Arjuna. Nuwun inggih Paman Harya. Sanget anggen kula nampi mugi andayanana bagya kayuwanan. Katuran lenggah pinarak ingkang prayogi Paman. Inggih Ngger, inggih. Semunipun boten kirang sekeca malih anggenipun kula ngabiyantara wonten ing kasatriyan Madukara mriki. Bapa Panemban Begawan Durna njanur gunung kadingaren paduka bapa ing Sokalima rawuh sarimbit kalian Paman Patih Harya Sengkuni. Boyo wonten wigatos ingkang pundi suwawi keng bapa kula aturi paring dawuh. Kang putra nyuwun katerangan dumateng Kanjeng Bapa ing Sukalima ingkang kepareng rawuh wonten ing kasatriyan Madukara mriki. Janaka, Arjuna, Kuntadi, Naga, Mahabau. Purwa Madya Wasana samendang datan ana karempit. Mbok menawa ana sisipe tembung pun Bapa diagung pangaksama ya Arjuna. Nuwun inggih Bapa Panemban ngestokaken dawuh. Janaka, kula wonten dawuh. Pun Bapa prapta ing kasatriyan Madukara iki mung bakal nyocokake kabar kang sumebar, pawarta kang warata. Apa pancen bener kapara nyata yen dina sakmengko jeneng sira Angger Janaka arep besanan karo kakangmu saka kasatriyan Jodipati? Haba wangsulana bocah bagus. Duh Bapa, lakar kasinggihan dawuh jeng ngandika Bapa Panemban, anak kula Pregiwa sampun kencan rembak kalian kulup Gatotkaca saking Pringgondani. Namung kantun nenggo kepyaking adamel 40 dinten malih duh Bapa Panemban. Alah dalah. Slindro sing dadi rasaku. Krungu sing dadi kabarmu, krungu sing dadi pamartamu. Arjuna, Janaka, kosik to Ngger, kosik.
Janjane jeneng sira Arjuna iki sing nganggep pun bapa iki gurumu apa ora? Tak baleni. Ing dina iki pun bapa bakal takon marang jeneng kita, kulup Arjuna bocah bagus. Janjane jeneng sira Arjuna iki isih nganggep pun bapa iki gurumu apa ora to, Ngger? Bapa Panemban. Paduka Bapa Panemban mboten namung kula anggep minangka dwija kula, malah kepara Bapa Panemban Begawan Durna sampun kula anggep kadi dene Sudarma utawi tiyang sepah kula piyambak. Bapa Panemban kenging menapa paduka Bapa ngendika ingkang kadi dene mekaten. Arjuna, Janaka, yen jeneng sira Janaka isih nganggep aku iki gurumu, kepara mbok anggep aku iki Sudarmamu utawa aku iki isih mbok anggep dadi wong tuamu dhewe. Kenang apa? Kenang apa kok kowe gawe mantu wae kok ora matur, kok ora taren karo gurumu, karo wong tuamu dhisik. Karepmu piye, Janaka? Permara reh manguswamya ngambrang kadi karonaning kaswasih ring marga Hamalatgung risang ganda mastrat maca lengleng lalu manguladi surya mangrangsang wayah surya mangrangsang wayah Humya samara maya hanto Ayo mangsulana Janaka, mangsulana Arjuna. Yen aku iki sing mbok anggep gurumu, yen aku iki sing mbok anggep bapakmu, kenang apa? Kenang apa arep duwe gawe mantu, arep duwe gawe geden-geden, ngundang dulur adoh, ngundang dulur cedhak, ngundang tangga teparo. Lah kok babar pisan ora nyenggol pun bapa. Iki piye karepmu, Janaka? Duh bapa, jalaran saking kathahing jejibahan, jalaran saking kathahing kewajiban ingkang sinangkul pundak kiring kang sarta tengen, ngantos kula asung pawarta lan matur dumateng merga ngrabekke anak iki ora waton grusa-grusu Arjuna. Ngrabekke anak iku ora mung kanggo sedina rong dina, nanging ngrabekke anak kuwi sepisan dinggo selawase. Ngono mudeng ora? Tur cara wong tuwa-tuwa biyen arep ngrabekke anak iki ana petung-petung sing gumathok Arjuna. Inggih nyuwun pangapunten Bapa Panemban, nyuwun pangapunten awit saking kathahing sesanggeman ingkang kula sangkul ngantos kula lepya paring pawarta dumateng Kanjeng Bapa Guru Panemban Begawan Durna ing Sukalima. Kok sik? Pun Bapa arep takon luwih dhisik. Kelawan jeneng sira Arjuna. Paduka Bapa Panemban badhe tanglet babagan punapa? Anakmu si Pregiwa sing bakal kok dhaupake karo si Gatotkaca iki wis mbok etung karo etungan Jawa sing diarani etungan Pancasuda apa durung? Tak baleni. Anggonmu bakal duwe gawe mantu, rabekke anakmu si Pregiwa kelawan si Gatotkaca. Iki wis mbok etung. Wis mbok etung nganggo etungan Pancasuda apa durung Arjuna? Mara coba wangsulana. Nuwun inggih dereng Bapa. Kepara kula nembe mireng menika mbok menawi ndhaupaken putra kedah ngagem etungan ingkang sinebat Pancasuda kala mau Bapa. Wong Jawa kudu njawani Janaka. Wong Jawa aja lali karo jawane. Ora kena ampiak awur-awur. Tundane iki mengko bakal gelo tiba mburi. Ngerti ora? Gelo iki mesti ning mburi. Ora ana gelo ning ngarep. Gelo iki mesti tiba mburi.
Nek ning ngarep kuwi jenenge pendhatung. Anakmu si Pregiwa karo Gatotkaca anggone rabi nganggo hitungan Pancasuda. Dereng. Lajeng ingkang dipun mastani hitungan Pancasuda menika jlentrehipun kados pundi Bapak? Rada maju lungguhmu. Rada maju lungguhmu. Bakal tak wedharke apa sing jenenge hitungan Pancasuda Janaka. Leng-lenging driya mangu mangun gong kanduhan rimang lirlena tanpa kahanin lirlena tanpa kanin yen tantu lusa yen tantu lusa mengko sang dyah utama kados pundi Bapa? Kados pundi jlentreh kang sarta maknanipun hitungan Pancasuda kala mau? Kang putra siswa pun Arjuna arsa ngangkul-ngaken jangga nilingaken karna nenggara mentah sabda sabdani lajeng kersanipun Bapa ngene Pancasuda kuwi jlentreh dina kelairane manten lanang karo dina kelairane manten wedok kudu dijumlah tah nek wis dijumlah terus disuda 5555 kari turah pira kuwi sing diarani hitungan Pancasuda sing kanggo patokan wong arep dadi nganten kuwi hitungan Jawa ora kena ditinggal Arjuna. Nuwun inggih. Lajeng salajengipun kados pundi Bapak? Ngene. Yen dina kelairane manten lanang, kalamun dina kelairane manten lanang karo manten wedok wis kelakon dijumplah dur disuda 555 kok entek. Kuwi tegese kobong utawa sampyuh. Durung nganti tutuk anggone bebrayan mantene bakal mati kabeh. Kuwi yen disuda 55 ora nyisa. Yen disuda 55 kok entek. Kuwi tegese sampyuh utawa kobong. Tah, yen disuda 55 kok turah siji, kuwi jenenge pegat pati. Kuwi elek, kuwi ora becik. Sak ramunge rabi, sak ramunge dedaupan. Mantene bakal mati salah sawiji. Tah, paling apik, paling becik yen disuda 555 kok turahe loro. Lah, loro kuwi tegese jodoh. Kuwi apik, kuwi becik. Tah, yen disuda 55 kok turahe telu kuwi ya apik, kuwi ya becik. Sak tiba malange bakal kepenak uripe. Arep dodol bakal makmur, arep nandur bakal subur, usaha ya bakal sempulur. Tah, yen disuda 555 kok turah papat kuwi jenenge pegat urip Janaka. Pegat urip. Lupute si manten kena godha njur pegatan, ya pegat rezekine. Satiba palange nyambut gawe ora ana asile, ibarate sirah digo sikil, sikil digo sirah. Mekaten Bapak. Inggih. Mudeng ngerti, paham? Lho nggih. Inggih Bapak. Kula nembe mangertos babagan Pancasuda inggih namung ripalenggahan sakmangke nembe ngertos ing dinten sakmangke. Lah anakmu si Pregiwa arep kok jodoke karo bocah pringgotane anake si Werkudara ya kuwi si Gatotkaca. Kuwi kok wis kok hitung nganggo hitungan Pancasuda apa durung Arjuna? Dereng Bapak. Lah kuwi. Mlayu saiki diitung bareng-bareng. Si Pregiwa anakmu wadon, anakmu wedok si Pregiwa kuwi kelairane dinane apa? Anak kula Pregiwa menika lairipun nuwun inggih Buddha Kresna. Buddha Kresna lakar kados mengaten. Buddha Kresna kuwi tegese Rebo Wage.
lakar kasinggihan bapa. Lah rebo kuwi 7. Wage kuwi 4, 7 tambah 4 kuwi 11. 11 ki nomere kire. Ngono nggih. Kok nggih apal-apal ae gurumu aku. Ngono nggih. Lah saiki si mantumu, calon mantumu si Gatotkaca bocah pringgondane anake si Werkudara. Gatotkaca ki dina kelairane apa Janaka? Gatotkaca menika dinten kelairanipun nuwun nggih Tumpak Seta. Tumpak Seta ki tegese Setu Legi. Nuwun nggih lakar kaluhuran. Setu ki 9, Legi ki 5. 9 tambah 5 kuwi 14. 14 yang dijumlah karo dinane si Pergiwa. 14 tambah 11 kuwi 20. 20 yang disida 5 5 5 5 5 wekasane entek kobong sambil bakal umame anakku si Pergiwa lan si Gatotkaca. Janaka. Oh. Bapak Panembahan sanget boten nginten menawi badhe kados mekaten kahananipun putra kula kekalih Bapak Panembahan. Mula ta Mula Arjuna? Yen nenek apa-apa kuwi wong tuwa melu disenggol, wong tuwa ki melu dijawil. Aku ora pamrih apa-apa Arjuna. Aku ora pamrih apa-apa. Nanging yen ana apa-apane kaya mengkene, iki sapa sing arep tanggung jawab? Sapa sing arep tanggung jawab? Kalamun to besok ana sambi kalane. Yen to besok ana bebendu sing bakal tumeka marang anakmu kekarone becik sing Pergiwa, becik bocah pringgondane si Gatotkaca. Nanging kabeh mau balik marang rasamu dhewe. Arjuna dhewe kang bakal nemtokake babagan perkara iki. Inggih. Inggih Bapak inggih. Sareng kula raos-raos ageng katresnan kula dumateng anak kula pun Pergiwa. Arjuna mboten saged mbayangaken menawi bibar Apalakrama anak kula pun Pergiwa dalah Gatotkaca gilang-gilang ingkang dados wandhanipun Bapa Durna. Bapa lajeng margi pundi ingkang kedah kula tempuh? Aja susah hatimu Arjuna. Lungguh dhisik Kang Prayoga. Pandita karya wangsit pindha gombang ajaping tawang susung angin ngendi nggone miwang galiying kahanggung piye Arjuna? Nun inggih sareng kula gagas kanthi kandhas wonten saklebeting tias. Kula triti kanthi permati wonten sajroning ati. Kula gonta ngantos cetha dumugining nala. Pedah menapa? Pedah menapa kula dhaupaken si Pergiwa kaliyan si Gatotkaca menawi tembe wingkingipun anak kula kekalih badhe nemahi pepati duh Bapa. Pol ngetepol 7 dina lah. Bar 7 dina anakmu Pergiwa karo Gatotkaca bakal mati. Kuwi paling suwi 7 dina kuwi. Minggu. Nun inggih. Mula apa-apa iki kudu dipikir luwih dhisik.
Mumung sega durung dadi bubur Arjuna. Inggih. Menawi mekaten Arjuna saged nemtokaken do Bapa. Kaca dinten sak mangke ugi badhe kula wurungaken, badhe kula batalaken. Aku ora ngongkon lho, aku ora ngujug-ujuki lho. Kabeh keputusan ki balik karo rasamu Janaka. Aku ora mengaruhi elek karo kowe. Ngono inggih. Kabeh balik ning rasamu. Aritane satriya linuwih kang mardi mring kautaman tan pegat mring pangestine Aku ora mengaruhi lho Arjuna. Aku mau mung kandha ilmu Jawa sing jenenge Etungan Pancasuda. Nanging kabeh keputusan kuwi balik marang rasamu, balik marang jeneng sira Janaka. Duh Bapa Panembahan, Piye? sampun madhep kang sarta mantep ingkang dados raos kawula, luwung kula wurungaken, luwung kula batalaken dedhaupanipun utawi rabinipun putra kula kekalih. Nuwun inggih si Bregiwa dalah si Gatotkaca tinimbang nampi bebendu saking dewa ingkang boten enteng duh Panembahan. Iya pancene kudu kaya mengkono. Nanging Bapa, Piye? Ana masalah apa? Janaka gadah damel kantun 40 dinten melih. Ulem utawi undangan menika sampun sumebar. Lajeng menawi mantu menika batal. Punapa mboten ucem, menapa mboten lingsem asmanipun kang putra Madukara do Bapa Panembahan. Kabeh kuwi kena disikapi Arjuna. Kabeh kuwi kena disikapi. Aja mopo rasamu cah bagus, aja mopo, aja nglokro. Kowe arep duwe gawe manten, kowe arep duwe gawe mantu, tetep ora apa-apa, dilanjut wae, ora masalah Janaka. Lho, la lajeng Ning mantene lanang disalini. Ngono. lajeng sinten ingkang dados liranipun Bapa? Aku duwe jago. Yen iki mengko mbok rabekke karo anakmu si Pergiwa nganggo Etungan Pancasuda, asile bisa temonjo, asile bisa apik, asile bisa becik. Jagoku ora ana liya. Jagoku ora ana liya, ya kuwi isih ponakanmu dhewe. Putra nata ing Astina si Lesmana Mandra Kumara. Lesmana Mandra Kumara ki dina kelairane Kemis Kliwon. Kemis Kliwon. Iya. Kemis ki 8. Kliwon ya 8, 8 tambah 8 ki 16. 16 dijumlahke karo dina kelairane Pergiwa. 11, 16 tambah 11 kuwi 17. 17 ya disuda 5 turah loro. Ora jodoh ngono ki jenenge. Ye, manut wong tuwek iki penak uripmu, penak. Duh, menawi mekaten kula sanget condong kang sarta rumajang menawi anak kula pun Pergiwa jinatu krama kalian si Lesmana Mandra Kumara duh Bapa. Kuwi tenan? Apa sing dadi ucapmu kuwi tenan? Nuwun inggih Bapa. Yen ana brontake anakmu si Pergiwa kaya piye Janaka? Kula piyambak ingkang badhe tanggel jawab. Ya yen pancen kaya mengkono. Sineksenan bumi kang sarta langit, Janaka tetep bakal duwe gawe. Ning mantene ya kuwi si Pergiwa kang jinatu krama dening Lesmana Mandra Kumara. Lagi Jawaman sabda ing pasewakan gadah samyana haraka wonten dwirata mekta pedhot geng wandilan lagi eco kang lagi wawan pangandikan kasaru gegering Jawi
gegering Jawi labet pisowananira satriya Randu Gumbala Raden Antasena. Repepeh gawe cingak kang sami wulat. Mangya darajate praja kamuryan musunyaruri Sekar gadung ngas gandanyo ing maweh raras renaning driya yen ora sisip kang dadi panduluku iki ndak sawang kaya ponakanku si Antasena saka kasatriyan Randu Gumbala padha becik sak tekamu ana Madukara kene he Antasena. Iya paman, sowanku mrene ora nyandung rubeda sawiji apa nirbaya nirsangsaya kang dadi lakune Antasena. Bektiku katur ya paman. Iya ya Antasena, banget panarimanipun paman ora liwat pangestu Kumara Gage Tampanana Antasena. Dalem pangestunipun paman wae ditampani ya nggir. Ya paman, wis ndak tampa agawe bungah sadroning manah. Banjur tekane Antasena karo sapa? Karo Siwa Anoman Kendali Sada lan Kakang Antarja. Lah banjur kok ora melu mlebu? Ndak kok paman.
Lagi gayeng jagongan ning jaba ayake. Iya. Lah banjur duwe sedya kang ngendi dene kowe Antasena Prapta ana Madukara kene Antasena? 7 wis dadi. Ya. 40 dina maneh ora suwe Madukara kene bakale rupyan-rupyan duwe gawe mamamu. Lah banjur ngene, adicara dedaupan ning Madukara kene bakal digelar kanthi kabudayan, kanthi hiburan kabudayan seminggu tanpa kendhat. Ra ngono to, Paman? iya Antasena. Lah, iki ngene. Aku mung dapur utusan, Antasena mung kongkonan. Aku diutus karo Rama Kyai Werkudara. Babakan sakehing hiburan kabudayan kang maneka warna Paman Janaka ora dikeparengake ngetokke ragat. Merga dawuh Rama Kyai Werkudara perkara ragat wis dicukupi karo omahe Tan. Piye ngono kuwi? Ngono Antasena. Iya. Dadi Paman Janaka ora usah dadak repot mikir sing piye-piye. Bakune kabeh wis ditanggung karo pihak Kasatriyan Jodipati kinarya gangsaring adicara. Ngono Antasena. Iya, Paman. Wis, Paman. Kuwi wae sing wis arep tak andharake. Kalamun ana klerak-kleruku anggonku matur, Antasena njaluk pangapura ya, Paman. Musik Antasena mengko dhisik. Babakan adicara rupyan-rupyan kabudayan kang maneka warna kuwi tinemu mburi. Nanging pamanmu bakal kandha luwih dhisik perkara sing luwih wigati marang jeneng sira Kulup Antasena. Babakan apa, Paman? Kok sajak nyala wadi ora? Rada maju sing dadi lungguhmu Antasena. Kagiat ori sangapi rangu ori nanggul ginempit kempit dosa ngertnaning bawana hati ing piye, Paman? Ana babakan apa? musik Antasena mengko dhisik. Mapan kebeneran kowe Antasena teka ana kasatriyan Madukara kene. Tegese ora susah dadak Janaka marak ana kasatriyan Jodipati. Perkara nanggap wayang dudu kuwi. Perkara nanggap campur sari Dudu kuwi Antasena. Lho. Lah perkara apa, Paman? Musik Matura kelawan bapakmu Werkudara. Kalamun dina sak mengko dedaupane si Gatotkaca kelawan anakku si Bergiwa bakal tak kurungake Antasena. Piye? Aja guyon, Paman. Iki petung tuwa. Aja nggo dolanan. Belah. Angudari tiasreri wut urwut herawat wewati wedi lamun kauningan ing Loman Antasena. Kapan pamanmu iki tau gojek babakan wigati? Pun paman matur apa anane, aku ora lila. Pamanmu ora lila yen anakku si Pergiwa dirabi karo kakangmu Gatotkaca Antasena. Lho, kosek to, kosek. Kamangka biyen ki rembug wis cocok, petung wis gumathok. Kakang Gatot lan Mbakyu Pergiwa iki uga wis ditali nganggo tembung lamaran. Lah kok saiki malih grembyang iki dalarane apa? Penyebabe apa? Eling lho, Paman. Sampeyan iki satriya. Sampeyan iki satriya lho, Paman. Sipate satriya mono lati pakarti kudu nyawiji.
Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Kok iso batal iki apa penyebabe ana wedhus loro mburiku iki? Hah? Yen wedhus loro iki sing nyebabke batal rabine Kakang Gatot karo Mbak Yu Pregiwa, wedhus loro mburi iki tak blehe saiki. Ning jero hawane sumuk. Ning jero kene hawane ungkep, amangka ya ana asene. Pengecut kowe. Tidak berani mengatasi masalah. Dudu perkara kuwi Antasena. Dudu perkara Bapa Panembahan Begawan Durna. Dudu uga perkara Paman Patih Harya Sengkuni. Lho, lah iya. Perkarane iki apa lho? Krana aku ngeman Janaka ngeman kelawan si Gatot Kaca lan Pregiwa Antasena. Lho, lah yen loro wis padha senenge lho. Wis padha manunggal cipta rasa budi kelawan karsane. Lah kok arep diwurungke, arep dibatalke iki nganggo rumus sing kepiye? Kowe iki bocah nom. Kowe iki bocah Genzi. Ora mudeng babakan etungan kang diarani etungan Pancasuda. Pancasuda ki babakan apa? Pancasuda kuwi dina kelairane manten lanang dijumplah karo dina kelairane manten wedok. Banjur disuda 5-5-5-5. Nyatane bareng dijumplah tenan terus disuda 5-5-5 entek ora nyisa. Kamangka yen entek ora nyisa kuwi kena sinebut kobong utawa sampyuh. Iki mengko yen meksa tetep diterak ora ana sepasar manten kekarone bakale nemahi pepati. Iki sing dadi gondelane pamanmu anggone kukuh bakuh. Bakale gagalake mantenane kakangmu Gatot Kaca lan Si Pregiwa Antasena. Lho, kusik paman, kusik. Kuwi lak etungan cara biyen. Etungan ngono kuwi kanggone sing percaya. Sing ora percaya ya ndak apa-apa. Lah yen Paman Janaka percaya kenang apa ora paring dawuh babakan etungan Pancasuda biyen-biyen, Kenapa ora matur biyen-biyen? Bareng saiki undangan wis sumebar lagi ngrembug babakan Pancasuda. Sapa? Jajal, sapa sing duduhake etungan Pancasuda iki marang Paman Janaka iki sapa? Sapa, Paman? Tak geceke dina iki. Dudu aku lho, dudu aku. Tenan dudu aku Antasena. Aku rene nunggu arep becek. Arep buah. Sing kandha sapa, Man? Aku dhewe Antasena. Lho, kok nembe ngerti saiki, kok nembe kandha saiki, kok nembe dawuh saiki, ngerti tekan ngendi babakan etungan Pancasuda? Primbon Mbah Gogel. Oh. Ngene, kusik. Ana paribasan, Maman. Wis ora usah nganggo paribasan. Cekak cukupe Baliya ana Njodipati. Matura karo bapakmu Werkudara. Mbok menawa dedhaupane kakangmu Gatot Kaca lan anakku Pregiwa bakal ndak murungake dina sak mengko Antasena. Wis tak titeni kok. Ngendi papan, ngendi panggonan kok ana kurawane, kuwi mesti gawe geger, kuwi mesti gawe kisruh. Kurawa mesti gawe wisa supaya ana timbule rubeda. Lekno mripatmu jerengen gobokmu. Sajroning Kakang Gatot Kaca arep rabi iki Antasena adine lanang sing dadi ketua panitiane, ngerti ora? Rawi-rawi rantas malang-malang bakal tak putung. Ora metung tuwa kang sarta nom, ora metung tuwa apa nom, waton gawe kliliping laku, gecek diase modar dina iki.
dalah. Aku ki ora melu jelasne, aku ora melu njlentrehne hitungan Pancasuda. Kok malah aku sing digecek, Goro. Ora apa-apa Dipati, sabar. Dianggap latihan fisik. Jan kurang ajar Antasena. Kakang Durna. Iki wis cetha ngigla kang tanpa warana. Yen Antasena dadi kliliping Kurawa. Purba Pasesa ndak pasrahake marang Dipati. Janaka, kula wonten dawuh Bapa Panemban. Ndak kira wis cukup anggone pun Bapa sapet jagong ana Madukara kene. Nuwun inggih Bapa. Sing baku rembug wis ketemu. Pun Bapa bakal bali ana Praja Ngastina luwih dhisik. Paring pekabaran marang anak Angger Duryudana babakan tata-tata dedhaupane si Lesmana Mandra Kumara lan putrimu Gendhuk Wergiwa. Nuwun inggih Bapa ngestokaken dawuh Bapa Panemban Begawan Durna. Dipati piye Kakang Wakni Gundil Sukalima? Wedange ndang dintekke ayo enggal bali mring negara Ngastina. Iya Kakang Resi ngestokke dawuhmu.